Mati umpama mati saiki pripun Pak? Wong ya sesuk mati iki mati. Oke? Turi putih ditandur ning desa Ndawe. Saiki mati besok ya mati. Mati urip sregep gregep salat. Alhamdulillah. Gitu? Wong urip gelem urip mesti bakale mati. Ya mati apa? Mati kita matosira, titindakane serale obah, oke? Sekarang dinikmati. Monggo Mas musik. Turi putih ditandur ning desa Ndawe. Mati besok ya mati. Mati urip sregep pikire. Turi putih ditandur ning desa Piji. Mati besok ya mati. Mati urip sregep kaji. Asek-asek Mas Paramek aja ngantuk. Nah, marilah kita bersama-sama berselawat. Turi putih ditandur ning desa aku ana arep mati urip sregep kaji. Turi putih ditandur ning desa Ploso. Saiki mati besok ya mati urip bakal kuwasa. Salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Turi putih ditandur ning desa Piji. Mati besok ya mati urip sregep kaji. Turi putih ditandur ning Kaliwungu. Mati besok ya mati urip seduwe sagu. Turi putih ditandur ning desa Piji. Saiki mati besok ya mati urip sregep kaji. Turi putih Lebare kapan Pak Dalang? ditandur ning desa Ploso. Saiki mati besok ya mati urip bakal kuwasa. Terima kasih lagu yang